Halo rek, suwangar kon mangan pizza isok dituarik koyok ngini dawane 25 cm. Sing gare aku kaget maneh dengan full topping koyok ngini regane cuman mulai 17.000 rek. Iki experience sing paling unik mangan pizza sing ono di Indonesia. Pizzane ku unik, bentuke duwowo, toppinge melimpah koyok ngini. Lek ngekeki keju, daging sampai keju semuanya sampai tumpah-tumpah ngini rek. Konsepnya nang kene from fresh di oven, dadi ketika mari awakmu pesen kok langsung digawekno terus di oven beberapa menit kok langsung dadi. Gawe pilihan toppinge nang kene ono asin gurih pedes, ono sing manis pisan. Sing paling penting nang kene mozane sok muwodot koyok ngene rek. Ukuran pizzane 25 cm, regane cuman mulai 17.000. Tak elekno maneh, murah meriah kan? Ternyata cabangnya wis akeh rek, di Surabaya, Sidoarjo, Gresik dan outlet Jawa Timur liyane. Lek ngene carane dijamin wareg mbati tok soale dawa modot pizzane 25 cm rek. Jenenge iki pizza tarik. Lek aku iki tuku di outlet mereka sing ono di Kota Baru Driorejo. Pas mrene kukit sore sampai bengi sing ngantri wakeh rek. Ben awakmu percaya regane murah, iki lho mulai 17.000 dan rata-rata 20 ribuan. Tenang ya, tersertifikasi halal MUI. Lek outlet KBD ki lokasine ono di seberangi Erafon Kota Baru Driorejo. Tepatnya di Jalan Raya Batu Mulia nomor H9 Kota Baru Driorejo Gresik. Buka kit setengah 3 sore sampai jam 10 malam rek. Lek mager mrene wong yo tersedia di aplikasi ojek online. Pas di kene aku tuku sing 3 cheese deluxe, meat lover, choco s'mores, ayam geprek karo beef supreme. Sing best seller nang kene ku unik rek. Pizza gawe topping ayam geprek delon muwodot koyo ngene, cita rasane pedes, gurih, enak banget. Lek awakmu pengen sing keju, peseno koyo aku iki jenenge 3 cheese deluxe. Asin gurih kejune berpadu karo lembute adonan pizza, enak banget. Lek sing manis-manis aku tuku sing choco s'mores rek. Ono topping marshmallow karo coklate koyo ngene melimpah mantep sih. Dadi lek awakmu pengen experience mangan pizza unik dawane 25 cm ditarik, langsung cepetan mrene ya rek gas kan.